Lingser wong liwat kang gendhet supaya memala tan kinayang apa bentuk datang tak kenal kira Yeneng tawang Mbak Muji Mbak Gepeng yen ing tawang ana cahayu aku ngenteni
Diteruske ning anu Mas. Dina Minggu kalbu sing tak cuwel mau. Kali janjine. Cipimu bakal tak cuwel lho. Neno. Yo. Nyaosake puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya nduk. Dina iki ditimbali kaliyan Ibu Sunarti utawa Bu Kuti, keluarga besar almarhum Bapa Samin sing daleme ana Kedung Jalin Junjung Sumber Gempol no.
Ngono. Wah, ora nyono ora ngira kok, Nduk. Jebul awake dhewe nderek sowan wungon ning kene iki minangka dadi pitungkase almarhum Bapak Samin ingkang pungkasan. Ngono. Anggone pengen nimbali awake dhewe nganti panjenengane wis pinundhut ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ibu Sunarti sak keluarga tansah ngemut-emut turta ngeling-eling apa sing dadi dawuhe almarhum Bapak Samin. Ngono. Panjenengane iki ambak-ambak nandang gerah, nandang lelara, nandang sakit sing dirasake wiwit taun 2020 barengi tibane corona. Ya, panjenengane nandang gerah kuwi isih sregep turta isih seneng nonton Aku Lan Sliramu. Ngono. Malah kawiyos pangendikane supaya sesuk iso ora bisa kudu nimbali Pak Eko utawa Cangik ndabulur. Ngono. Kuwi dadi nadare Bapak Samin nganti sak ora enenge tetep diemut-emut karo Ibu Sunarti. Ngono ya ya. Mula dina kalungguhan iki kejaba panjenengane iki ngluwari nadar uga tetep bersyukur pring ngarsaning Gusti kang gelar jagat. Awit panjenengane Ibu Sunarti iki eling turta emut. Krodane ngati ora kuwasa ndudah kutaning pasti pambudidayane manungsa ora bisa ngluwihi marang garise kang kawasa. Senajan Bapak Samin ki nandang gerah wis diobatke ditambahke teko ngendi-ngendi ning yen pancen wis titi wancine pinundhut mring ngarsaning Gusti menungsa ora bakal bisa selak. Mula tembung pepati kuwi mau ora bisa diundur turta ora bisa diajokke. Kabeh ki mau wis ditemtokake kinodrat tinakdir dening Dat kang Maha Welas Asih. Lah mula ning kono Ibu Sunarti utawa Bu Kuti sanajan wis tininggal ingkang garwa, tetepe panjenengane berjuang keras neruske gegayuhan kang luhur saka panjenengane almarhum Bapak Samin. Ngono. Tetep bersyukur kejaba nadare almarhum Bapak Samin, panjenengan Ibu Sunarti iki tetep mensyukuri nikmate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Merga saka peneruse wis pepak, Nduk. Ya. Putrane almarhum Bapak Samin Ibu Sunarti utawa Ibu Kuti iki ana 5. Ngono. Mas Ripki, Mas Rian, Mas Rizal, terus Mas Rino karo Mas Rifan. Oh ngono ya ya. Mula dina kalungguhan iki bersyukur mring ngarsaning Gusti kebagas warasan kesehataning jiwa raga pinanjang yuswa lancar rezeki tansah mayungono marang panjenengane Ibu Sunarti sak keluarga besare almarhum Bapak Samin. Kejaba saka bersyukur peparinge wujude kesehataning jiwa raga lancaring rezeki pinanjang yuswa. Dina iki uga mbarengi ngunduh mentu putra ingkang nomor 3 yakuwi Adimas Rizal temanten kakung sing dina kalungguhan iki wis mengku sawijining wanita sing dadi gegantilaning ati yakuwi Diajeng Ani Saul Mufida putra putri saka Bapak Marianto Ibu Sumilah sing daleme ana ing Tanjung Sari Boyolangu Kabupaten Tulungagung. Wong ngono. Kejaba saka kuwi Bapak Samin ya meling kok, Nduk. Putrane iki 5 kuwi nek manut pakem turta manut tembunge wong kuna mbiyen anak 5 lanang kabeh iki jenenge Pandhawa. Yen anak 5 putri kuwi jenenge Pendawi. Anak 1 ontang-anting kebanting, anak 2 lanang kabeh uger-uger lawang. Anak 2 putri kabeh kuwi kembang sepasang, anak 2 lanang wedok kuwi Kedana Kedini, Kedini Kedana, anak 3 sing putra sing kakung kining tengah kuwi jenenge Pancuran Kapir Sendang lan sak panunggalane kuwi perlu diruwat.
Wong ngono. Ya sanajan biyen ki ya wis nate diruwat jamaah gitu, diruwat santri cara saikine. Ning panjenengane tetep kelingan apa sing didhawuhke Bapak Samin utawa almarhum yen kudu diruwat setatane tata titine wong kuno sing diteliti karo wong saiki. Ngono, mula sesuk ki dianakake pangruwatan, no. Iya. Ya Yung matur suwun. Mula kang kaya mengkono sadurunge iki mengko Ibu Sunarti utawa Bu Kuti karo putrane gangsal kita aturi munggah panggung sebelum kuwi utawa sadurunge kuwi iki arepe tak aturake dandang gulane wong kuno nganggo slendro nyanga Mas. Ya. Slendro nyanga ya dandang gulane wong biyen. Slendro nyangane sing endi? Sing anu kae. Kawruhana dununging patilan urip. Kawruhana dununge patilan urip lamun benjang tumekeng palastra. Palastra ki mati, no. Wong mati nyandi parane. Ngono ki ya enek sing nyenggak lho biasane. Wong mati nyandi parane. Manut sing mikul. Wis senggaan geting nek ngono ki ya. Umpama manuk mabur ucul saking kurungan nekit kalamun mencuk ombinjang ayo kongsi kleru umpama wong lunga sonjo jan sinanjan ora wurung bakal mulih mulanyo lho dawe wong kuno wong mati iki satenane ora nyandi-nyandi ora kok ninggal ki ora ning malah mulih ning asal mula bukane raga dipendhem ning bumi kuwi sawa bali marang sumbere dhewe-dhewe merga raga ki sumbere saka sarine bumi geni banyu angin mula wong ki lek geren to lek dawe wong Jawa kuno mbiyen lho nyuwun marang dating Gusti supados roh jasatipun Bapak Samin sageta tinampi wonten ngarsaning Gusti dene kuwadakan utawa ragane wangsula dhateng sumberipun sowang-sowang sing saka sarine bumi bali dadi bumi sing saka sarining angin bali dadi angin sing saka sarining geni bali dadi geni sing saka sarine banyu bali dadi banyu wujude raga ora bisa urip tanpa sarine bumi geni banyu angin mula lek wis mati dipendhem ning bumi kuwi sawa bali marang sumbere dhewe-dhewe dene sing saka ngarsane Gusti wujude roh suci kapapakna papan ingkang langgeng caket kalian Gusti papan ingkang nikmat kula ingkang taksih gesang wonten ing jagat raya sageta nerusaken gegayuhanipun Bapa Samin ngono cara dongane wong kuno mbiyen ki ngono no iya dadi wong kuno mbiyen ki ya wis duwe donga sing anu ya yung sing bumathok wis kuwi jenenge ngilmu kapitayan utawa kapercayan ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala utawa Gusti kang Maha Suci ana meneh no sesebutane Gusti ki Allah Subhanahu wa taala kuwi yen Islam ana agama liya Hyang Widiwasa kuwi ana mula awake dhewe manunggalke cipta rasa budi karsa satemah babar karya sing endah kuwi rukun keluarga ki banget digatekake gunane apa lek mati digreni gunane apa lek mati dikirimi donga lek nalika uripe ae sik padha tukaran eling dhuwuring derajat pangkat akeh bondo donya kuwi mau mung sawetara sing luwih digatekke iki saktenane kerukunan Gusti ora bakal nampa amal kebaikane menungso
lek menungso kuwi ora rukun karo kanca dulur tangga, ngono. Dadi arep jengkang-jengking le salat nganti ngibadah haji sing ragate ora titik mentale kudu kuat. Ning lek sik duwe rasa geting utawa ora iso meper hardane kan peson malah duwe satru. Ora eneng gunane lek ibadah isik terganjal mergo rasa pegele karo sepadha. No, mula wong Islam kae ya bener, turta ya apik, budayane waktu silaturahmi ana ing wulan Sawal kae padha ngapura ing ngapuran, salaman lepat kula ana kae. Ya yen nupute karo sing gawe urip, waton awake dhewe ora mbaleni marang tumindake, tobat karo sing gawe urip kanthi salat tobat. Ing kono mesti bakal di ngapura karo sing maha kuwasa. Mergo sifate Gusti Allah kuwi maha welas asih. Lah lek keluputane tumrap sepadha, kuwi carane ya kudu ngono, ngapura ing ngapuran. Luwih becik njaluk ngapura tinimbang awake dhewe nampa sepurane wong liya. Oh ngono. Mula ya muga-muga ning kene mbok menawa eneng tuna dungkape ana kekeliruane Bapak almarhum Samin tumrap warga masyarakat ana ing Junjung no panjenengane keluarga besar lantaran awake dhewe nyuwun agung isih samudra pangaksama. Muga-muga panjenengane tinampa amal kebaikane lesuwan ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala, no. Amin Allahumma amin. Ilir ilir tandure wosumilir taisun royo-royo nasengkul teman-temannya. Oh, Lang. Matur sembah nuwun, terima kasih. Ya. Muga-muga tetembangan iki bener-bener dadi srana donga tumrap keluarga besar saka almarhum Bapak Samin lan panjenengane Bapak Samin sepisan maneh anggone suwan ana ngarsane Gusti saged tinampa amal kebaikane kapapakna papan ingkang nikmat, papan ingkang langgeng turta cinaket dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Go, saiki teruske panjenengane Ibu Sunarti lan ingkang putra gangsal kula aturi minggah teng pentas kanthi ngasta kupat luar nduk. Dadi nadare Bapak Samin dina iki diluwari merga saka paseksane keluarga lan para kang padha rawuh. Monggo Bapak Sunarti, ya Mas Rifki, Mas Rian, Mas Rizal, Mas Rino, Mas Rifan. Monggo. Rukune agama Islam iku ana 5.
Kajen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso kajen nyata. Tuk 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 tuk. Jumeneng mawon anu Mas. Jumeneng mawon sedaya ibu nduk mikir nduk. Aturno ibuke. Iya. Bu Narti, Bu Kuti, Bu Kuti. Nah, Wilujeng dalu Bu Kuti. Radi caket mawon mikipun radi cedhek mawon. Pun sakniki ngeten, kula minangka dados apa? Srana nalika semanten dawuhipun Bapa Samin nggih paring dawuh menapa panjenengan utaraaken terus nadar menika dipun luwari ngaten lho Bu. Pripun? Kula tuntun ngoten napa pripun? Kula mboten kula tuntun, tegese niku kula dikapakne ngono jenenge ya. Nerokne ngoten mawon nggih. Nggih. Salam riyin kalian para warga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para bapak ibu sedaya. Kula wonten ing mriki minangka dados sisianipun utawi bojone almarhum Pak Samin nggih ngaturaken wilujeng dalu terus rikala semanten monggo ingkang garwa Pak Samin paring dawuh supados wayangan ngoten napa pripun Bu? Nggih, wayangan. Nggih, menawi sampun mantu ngoten napa? Nggih. Sampun mantu. Badhe ringgitan. Terus nadar menika minangka dados paseksen aturipun Pak Samin kula aturi nyekseni dinten nika sampun dipun luwari kanthi paseksenipun para bapak ibu ingkang sampun rawuh nadar kula luwari matur sembah nuwun. Nggih, ngaten. Wusana. Wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Bu, matur sembah nuwun. Monggo sakmenika kupat luar menika dipun luwari sesarengan nggih Bu. Sarane nalika semanten ingkang dipun timbali menika miturut dawuhipun Pak Samin menika kula nyepeng sing setunggal, panjenengan nyepeng setunggal nggih dipun dudut sareng ngaten nggih. Ngeten ya Mas pinake Mas. Aduh. Anu tas kecetet aku mergane. Niki panjenengan ngasta Mas. Panjenengan ngasta ibuke wonten mriki, Ibuke wonten mriki. Nah, kula ngriki. Jenengan dudut sing niki nggih Bu. Kalih niki. Nah, kula tak niki kalih niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Kupat luar minangka paseksen nadaripun Bapak Samin linuwaran kanthi ikhlasing penggalih mugi-mugi panjenenganipun mapan wonten ing alam kelanggengan dipun tampi amal kesaenan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Monggo dipun sareng-sareng. Matur suwun nggih Mas. Nggih Bu, matur suwun nggih. Mas, terima kasih matur suwun nggih. Sukses. Wah, nggih, suwun.
Alhamdulillahirabbil alamin, Nduk. Upat luar minangka pratandha nadare almarhum rikala semana wis di pinangkani dadi paseksen wis ora duwe ganjelan jeneng rumah tanggane Ibu Kuti. Tegese kabeh wis ujar turta piwelinge almarhum wis dipinangkani. Ya, terus laku. Iki aku arep njaluk sadurunge acara dimulai, gitu. Minangkani pamundhut-pamundhut, aku arep ya miwiti saka pambuka campursari Nyu Kusumawardhani karo pambuka karawitan Nyu Hamong Rasa. Ya. Mia Aprilia, Rangel sama Puri Ratna. Ya, jumeneng bareng. Sareh-sareh waton pikoleh. Monggo. Ya. Rek, ayo rek. Aku neng kunjungan, ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak, ayo cak, sopo gelem melu aku. Cak, ayo cak, golek kenalan cak ayu. Ngalor ngidul, kuku muter-muter. Masih omong, sejane ati lega. Sopo ngerti, masih bawa lagi muncul. Karo kepadalan kerja kula, Pak Eko. Wah. Wilujeng dalu Mia Aprilia. Ya. Sugeng dalu, Pak. Waduh, Puri Ratna. Sugeng dalu, Bapak Cange. Rangel. Nggih, wilujeng dalu. Meladila. Meladiana, Pak. Oh, Meladiana. Ngono kok wis sewot tuh. Sewot, Pak. Niki miwiti tembang, Nduk. Ya dadi campursari Kusumawardhani karo Nyu Hamong Rasa sadurunge ngaturake wujude lelagon lipur menjadi ikon utawa ciri khas sadurunge kudu diwiwiti gunake ngene iki mertandani lek nglekasi anggone awake dhewe tetembangan geguyonan. Ngono dadi enek apa jenenge? Enek permulaane. Ya, monggo diaturake Mas. Tembang pambuka campursari Nyu Kusumawardhani. Ya, wah. Karo karawitan Nyu Hamong Rasa. Monggo dados nggih.
Mikir tangan. Hebat ya, ya. Wah, hebat iki. Penyanyi ini penari ini hebat kok. Ya. Ki maton. Jane dudu Mbak Puri, mesine genduk Anip niki mau ning ya mergo ya piyambake sakit. Nah, jadi jane wong joget ngene iki sak rombongan iki kudu semuanya harus bisa. Ngono lho. Ora kok dipatok kudu iki engko sak wewehku suatu saat engko digenti Iwang, Ririn karo Bu Kepeng. Ngono. Iki Angel wis pamit tanggal 21 ya. Sok sing ganteni Angel ya Bu Kepeng apa anu ya. Ora nyapu-nyapu ora melu kemolan. Dak. Ririn. Ayo le, tintingan le. Ya. Ya sare-sare waton wiku oleh. Prengat-prengot adek mikir apa? Sangka uang dan pengguna Runggu tidak ada sebab apa Timbang susah ada yang gembira Yang gembira macam bosan Jangan lamun Ayo guyur Ayo guyur Ayo guyur Timbang susah hati ayo pada guyur Ayo guyur Guyur Timbang susah hati ayo pada guyur Wilujeng dalu cahayu. Wilujeng dalu mak cangkek yuli mbok Wah, jan iki waranggono ndek enek leren iki awan bengi susu. Alhamdulillah mumpung ngenten lho Pak Wah. Pokoke arep mblandreng arep bladek ya aja sambat lho. Buatan Esuk awan campur sari bengi wayang. Ya, wah. Ya, Kita bersyukur Pak ya disyukuri. Alhamdulillah. Wong nyambut gawe iki kesel, ning Nggih. luwih kesel neh lek ndak nyambut Lek gawe. nyambut gawe betul Heeh. Tembangke iki sing nuansane iki katresnan, Nduk. Napa Pak? Nini kaki kemanten yen Nini mau kaki kemanten. wis tak tembangke tembang sangkan paran. Nggih. Tegese dandang gula sangkan paran nek manut wong kuno mbiyen, mbuh cara etungane guru lagu, guru wilaan dan sebagainya bener lupute ning sing penting wis nampa seratan ka wong kuno mbiyen ya aku ae mung karine rokke. Nggih. Saiki umpamane tembang apa sing pantes kanggo Nini lan kaki kemanten. Ya. Nganggo pilok barang ya ora apa-apa. Dandang gula budget ya ora apa-apa. Ah, budget. Banyak ya. Tapi nyuwun ngapunten nika suarane ra digerok. Lah. Titik lho Pak. Nggih. Bang Anu, aku wis muni piye? Maksude niku lek enten Maksud apa? lek enten keplekike kedhi harap maklum ngoten lho Pak. Iya, dan wis tak omongin lho. Ora tau leren. Amin. Wong Paranggono, seniman-seniwati iki lek apa ujine pamer swara. Sak tenane jroning agama, Quran hadis menjauhke lek
suara wanita, ya. Keindahan suara wanita itu adalah aurat, sesuatu yang harus ditutupi. No. Lah pripun ngeten Lah iki ngene terusan? gandenge karo seni, awake dhewe harus iso menilai aja nganti swara ki mau ndadekake nafsu ning rasane awake dhewe. Ngono lho. Oke. Jadi awakmu sebagai seorang perempuan sing iso nembang, Nggih. lek dibutuhke ya sing kebak pengati-ati, Nggih. sirikan-sirikan ya kudu kok singkiri. Aja mangan bangsa lengo-lengonan. Oh, Boten, Pak. iya. Tegese guring-guringan. Ten Iya. yo ndak enak lho, Pak gorengan timan. Kok iso iki lho? Lah wajan iki Sing digoreng ngono lho maksude iki. Kok mesti lek sing digoreng. karo meneh lek wis duwe bojo lek pas bladek-bladek nuwun sewu lho. Pripun? Aja gampang-gampang ngono lho. Keloro. Iya ngentekne tenaga ya ngentekne swara ngono lho. Lah, Ngono. Tenan, jane iki pun poso, Pak. tenan lho. Aku ki lek pas Pun bladek-bladek poso ngene jane tapi gantol-gantol ngoten. aku ki tenan lho, Rin. Pripun? Yo weto mbiyen sampai saiki wis tuwek iki. Lek pas bladek-bladek dalang nyanyi ngene iki ibumu ki blas ndak tak senggol, tenan ngono lho. Oh, mosok to, Pak? Lah, Aku ndak patek percaya. aja gampang ngono lho. Ning sosok ya nek sing muni iki malah jamune iki. Lek Bu Sri kula percados, lek jenengan tok ndak tek yakin. Terus aku karo Bu Sri terus bedane apa lek aku karo Lek dhek Bu ya Sri padha kan ae. anu to, Pak, tiang pripun nggih? Hmm. Anu lek jenengan iki mosok kuat ngempet. Terus rumah tamu liyane Bu Sri eneng ngono ya. Ya, buat. Oh, mangsa aku. Mboten ngoten lho, jenengan aku ndak ngomong ngono lho, Pak. Wong aku Jenengan dhewe. kowe ro garisan. Napa? Garisan. Oh. Sumerep. Nah, lurus. Garisane lurus nggih leres. Yo. Lamun. Marahi kleru. Ya. Lamun aresa entuk cetu Den pranyetna ing pamilih ira aja waton waton Ayo. aja milik wong ayu kaping pindho milik Wong lanang nek golek bojo aja waton milih wong ayu utawa wong sugih. Sing digoleki ya rungokno dhisik tembange. ping telu pangkat derajat. 'Yen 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 'Yen
derajat pangkat iso larut. Keneng sambang sarang kapi lo Wah, Jan. Suaramu malah dige blandreng malah apik lho Rin, tenan. Dadi enek serak-serak itu malah jos. Iya. Ngomong ya. Ki wajahmu barang iki bengi iki kok ketok sumringah iki nyapa to iki? Milo ta, Pak? Ngomong ya. Beda karo sing wis-wis lho. Rumahku kok ketok Biasane pripun biasane? biasane koyo meneng kudu Lah. pegelen iki mang kok. Mboten. Biasane nggih meneng niki nggih meneng apa kula? Ya, bahasaku. Kula kan pendiam. Ya, ketok wong aurane iki. Iya. Anu betul neon niki wae teng sanggul. Iya. Yo, diaturake dadi ati. Hati-hati. Nonani nononane. Oh. Ayo Mas Budi. Yo, diaturake ya. Hati-hati. Monggo dilebokne ning kelinci ucul. Kelinci ucul. Ya, monggo. Sing kaya ngapung nyatane kalahkan seprene gendro malah bangun
sembah nuwun Cahayu. Ki ana pamundhut, Nduk. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula wakil keluarga tuan rumah. Nuwun gending podang kuning ninggal katresnan karo gubuk asmara. Iki permintaan dari tuan rumah keluarga besar almarhum Bapak Samin. Terus ana meneh, Duk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing dalu Pak Eko nggih wilujeng dalu. Dalem Mas Ribut Grameh Sumber Gempol nggih. Dalu niki dalem derek ngregengaken swasana pagelaran Ringgit Purwo menika. Pokok lek ora Pak Eko ora teko nggih. Alhamdulillah Mas Ribut, terima kasih. Titip salam kagem seluruh penggemar Ringgit Purwo. Salame mugi sedaya pinaringan sehat, kewarasan, amin amin. Uga kagem Duajo, Pak Eko mugi diparingono kelancaran ugi kesuksesan. Amin. Sami-sami Mas Ribut, mugi-mugi panjenengan nggih ngaten diparingi kawilujengan air batin, sehat jiwa raga, lancar rezekine. Nggih. Sukses sangenipun pentas ya wonten ing Kedung Jalin mriki. Amin. Info Bapak Ibu ingkang gadah Grameh mpun ageng ya Bapak Ibu ingkang gadah Grameh mpun ageng Mas Ribut purun numbas timbangane manut. Ya. Cash tunai nggih. Cash tunai tegese langsung bar ditimbang ngono lho. Niki enten nomor HP-ne. Oh nggih kula wocokne Pak Ribut. 085704918736. Oh. Nggih, mbok menawa dulur-dulur kanca-kanca sing kagungan Grameh, ya Mas Ribut siap menerima dengan uang cash atau tunai. Ya nomor HP ini 085704918736. Nggih. Matur suwun. Iki ning Junjung awake dhewe yo duwe dulur kok, Nduk. Ya Grameh Mas Soem. Nggih Pak Haji Soem, Mas Haji Soem. Nggih wilujeng dalu. Pamundhut putra-putra Ibu Sunarti, keluarga besar almarhum Bapak Samin. Ngersake apa sedulurku. Sedulurku sing mana? Sedulurku sing anu lho Mas. Religi lho. Sedulurku. Iya, kuwi sing sepisan sing angka kalihipun mekarlah terate. Aduh, iya iki saka persaudaraan setia hati. Ya terate muga-muga organisasinya tetap jaya. Ya minangka dadi tulang punggungi bangsa, ya iso terorganisir dengan baik, ora reseh, ya ning malah dadi srana ketentremane para warga masyarakat sedayane. Ibu Sunarti ya ngersake lelagon podang kuning. Iki kelangenane Bapak Samin harus dilayani. Jadi podang kuning iki kelangenane almarhum, ya pundutane Bu Sunarti iki kok kudu dipinangkani. Ya. Sik iki sing saka WA iki emang akeh tur banget iki. Wah, iki nek ora diwaca ya marake. Sik iki saka Mbah Jenggot sambitan ya ingkang mirsani lewat streaming YouTube. Kula nyuwun lagu Lintang Asmara kalih hayang-hayang lagu menika kagem sedaya pamirsa. Sugeng mirsani kagem Pak Eko mugi sehat lancar. Amin. Amin Mas Mbah Jenggot matur suwun. Bapak Jumali ya ragil gaul Purnawirawan Polri. Sugeng ngayahi didibaran ngantos paripurnaning lampah. Matur sembah nuwun. Nggih, amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Sukses ya Bapak Jumali. Adi Ipul MC Kondang Sumber Gempol. Wah, iki wis MC manten. Ya apik, ya toh. MC lagu ya apik. Ning khusus lagu pop ya sing apik iki. Ngono. Adi Ahmad Ipul Sambirobyong. Minta lagu Grigis Ayang-ayang Tombo Kangen. Salam kanggo penggemar Ringgit Purwo. Sedayanipun Pak Eko, terima kasih. Ya, ora Pak Eko aku ora teko. Siap, matur suwun Di. Ya, Sik, ki ana meneh. Ahmad Arifin. Saking kula Ahmad Arifin nyuwun ayang-ayang. Ya, pepalang. Lan woro-woro bilih tanggal 26 Juni 26 niki. Nggih 2025
Ki Dalang Eko Prisdianto. Ya, niki pentas wonten Moyo Keten, dene bintang tamune Mbak Apri Mimin tanggal 26 Juni. Ya, iki woro-woro saka warga Moyo Keten. Sik diwaca pisan Nduk engko marake ndak nyaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Arema Wajak Lor. Ya. Iki ya wong sing kondang sejawa Bali. Kagem Pak Dalang sejawa Bali. Oke. Kula nyuwun gending cinta tak terpisahkan matur suwun saking kula Kang Arema. Oke Kang Arema, sukses. Ya. Iki ana Pak Mundut. Pak Agus Sambi iki hadir nggih. Kanthi dawuh piweling sugeng ngayahi jejiban nggih. Terima kasih, terima kasih. Nggih. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Yo, Dok, iki diaturi munggah pentas Mas Didik Luduk ngangge apa le tembang ini? Plong. Ya, monggo. Plong. Ya, iki ngregengke swasana. Monggo, dadoske. Ya.